nggih ngaturaken wilujeng ambal warsa yang 1 abad. Nggih. Perguruan ilmu sejati. Laras. Injih. Doa apa untuk para warga dan guru besar yang ada di sini? Injih, kula menika nggih alhamdulillah sampun wirid datang mriki 2013. Oh, nggih. Wah. Zaman tasik sekolah riyen tasik perawan. Injih. Jadi tasik gadis men sampun teng mriki. Masa sampean biyen perawan to, Mbak? Ora. Elingku kan biyen sunat sing ngeterne aku. Kok sunat ki lho wedok kok sunat ki lho. Ora elingku biyen sunat sing ngeterne aku kok saiki malah wedok. Oh iya. Ya tok maning ngono lho, Mas. Berarti kamu juga warga di sini. Injih. Nggih. Layak to layak niku aslin kula mboten ngerti nek wonten panjenengan niku wau. Menika surprise. Oh, surprise kagem Menika kula. sampun kewajiban. Oh, ngaten. Nggih. Nggih. Ngapunten Surprise niku termasuk tunggale Doorpress niku lho Mas. Apa? Berarti bengi niki Mbak Manuhara nggih Doorpress. Terus? surprise ki hadiah iki, Mas. Nggo hadiah. Dadi penonton sing mulai esuk dhewe engko oleh Manuhara. Oleh Manuhara. Lah nek wong siji ra apa-apa lah nek wong akeh. Lah biasane ngatasi wong 20 lho kok iso. Tahu dipan wong sak truk bareng. Astagfirullah. Jenengan ki kok ya Ora kok. masamu aku ki wanita apa, Mas? Ya. Injih alhamdulillah menika. Sungkem kagem jane Bapak Injih. Bupati. Bapak Bupati matur Sungkem kami jenenge Romo. Romo Krisna matur Nggih. nuwun. Sik to. Apa? Kok omong iki toprake sida apa ora? Nganggo to? Yo nganggo ki permintaan dari Pak Amar. Pamundutane. Pak Amar Sunaryo iki. Ah, Pak. Kula kok Sunaryo. nuwun sewu dereng tepang Pak Amar Sumar ingkang pundi menika? Lah priyayine ingkang lenggah wonten ha. Menika. Pundi to? Tonggone Cak Yuda kuwi. Nggih. Saking pitu. Priyayine lah nika lenggah Pak ngandhap piyambak ndamel kopiah warna cemeng menika Pak Amar Sunaryo. Oh, berarti panjenengan mriki wau Nggih. dawuhipun nggih Pak Amar. Nggih, Mas Kangko nggih Pak Amar. Kula nggih Pak Amar. Mas Mendel nggih Pak Amar. Pak Amar. Oh, berarti aku tok ya Mas sing tukang son ya Mas. Jarine we gawan karpet. Mosok enek sinden gawan karpet. Sinden kok gawan karpet. Sinden kok gawan karpet ki lho. Nggih, diaturke nggih. Nggih. Pramen Pramen Sriuning Sriuning niki. niki sing Dapukane piye? dapukane kersane kula sutradaranipun Hah? Mbak Manuhara dados Sriuning, awakmu dadi Wirmiji. Masalah kan Wirmiji ki sapa lho? kuwi lho sing gandengane Wirat Moyo. lah Wiratmaya. Terus Kersane aku kula engko piye Mas? gampang kowe wis kulino noprak kok. Tuduk tuduk. Rutuk tuk tuk tuk. Kebiar kebiur. Toprake adus. Sagung para tamu kakung Sumawana Putri wilujeng talu wilujeng pepanggihan kalian seni tutur tradisional ketoprak Dwijo Laras Iromo Nuswantara sangadi kelenggan dalu mangki kepareng hamba parlampan kanthi irah-irahan Sriuning Mustika Tuban dening para paraga ingkang hangayahi jejiban ing kelenggan dalu mangki Diah Ayu Roro Sriuning katindakaken dening Mbak Manuhara Raden Wiratmaya dalu mangke katindakaken dening Ki Anom Dwija Kako lancahmu Sampeyan yo melu. Sampeyan iki ya lancang. Melu kok iso Ya urung dipanggil kok maju. Adipati Sirolawe ha iki lho katindakaken dening kula piyambak Cak Yuda Sutradarane yo melu. kowe melak ya nan Melu. dene Mas Mondel dalu punika kadhapuk dados ula Kula nyembur ndasmu. kok nesu Mas Mondel kadhapuk dados Wiratmaya sagung para tamu kados budi babaring cariyos ing kelenggan dalu mangke wasana wilujeng hampir sani ngantos purnaning adicara nuwun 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 tuk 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 ketuk
kelirane buka biak sampean ngudharasa Mbak ning taman. Oke. Ngene. Saka rumangsaku. Ana ing Kadipaten Tuban iki ora ana priya sing paling bagus kejaba Kakang Wiratmaya. Kok gak sampean wae apik sampean lho, Mas. Kak, maksudnya nyontoni. Oh, iya. Terus engko anune ngene, pos-posane. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kakang Wiratmaya? Terus kowe ya saka kono ya. Iya sapa lho? Wiratmaya wi mang lho. Mosok rol-rolane iya ora menak blas. Kowe Wiratmaya, Raden. ngono muni ngono, kowe langsung ngene. Bisa Yayi. Ngono. Piye Ngono. jajal Dang? Bisa ya. Mas, Ya. Ngono kok kok. ngedeni Ngono wong ta. nek ngono. Gak ming ngono iki tok. Mas, Alah, nek ngono ngedeni wong kaya jin sarimi wae. Diagem blangkone diagem nanti mau. Ayo mbok jeleh ndi? Wong ora sopan. Arep mbok pek. Aja blangkon ora tau dumbah kok. Ah. Alah, ndas karo blangkon gak akur pitu ki ndas piye jane? Wah iso klodo lho. Ki mengko omah yo pas kok. Lah kok klodo? Barang teko kene iki angine banter hawane adem, ndasku malah mungkret. Diganjel, diganjel. Nah, diganjel ngono lho. Ah, Nah. Nah, isa ndase ganden ya, Mas. malah kaya bunta dewa lho deh. Yayi Werkudara. Wis kowe Wiratmaya saka kono ben udara saka kono lho, jagungan sik. Goblok ora umum. Monggo Mbak, monggo Mbak. Saka rumangsaku ning Bisa Yayi. Ya sok tak urung tolak. wayahe metu urung. Sokane lho ning kono sik, ku tak kode nek wayahe Sik to, metu. Mas. Urung wayah to? Urung. Truduk-truduk sik. Aku Mas. semangat aku. Duduk, duduk. Saka rumangsaku ing Kadipaten Tuban kene ora ana priya bagus kecaba Kang Mas Wiratmaya. Apa bisa ya aku sesandingan karo Kang Mas Wiratmaya? Ya, woi. Woi. Wayahmu lho. Diamput iki omong ae wayahmu iki lho. Wayahmu metu. Bisu Yayi. Hehehe. Bisa. Bisa kok bisu kuwi to. Bisa Yayi. Tundak. Kang Mas! Kang Mas Wiratmaya! Kang Mas Wiratmaya! Kang Mas Wiratmaya! Mas Terang Wiratmaya! aku ngesakne Wiratmaya. Wiratmaya kok modele kaya iki nyapa? Nyapa Mas? Keracunan susu aku. Keracunan susu piye to? Ah kuwi mambek. Mbek. Sing halus to Mbak sampean ki dadi Lho, saking sriuning. senenge Mas, saking senenge. Sriuning iki alus. Lho, alus ki lak ning kono iki milenial, Mas. Mosok sriuning nek milenial barang. Ya iya to, sik dienggo sik. Tinggo Mas aku wedi ndasmu kaya ngono nek. Wis ngene lho. Aja ngono lho Mas kaya hidrosefalus lho. Ngene iki nek usum udan-udanan aman, irung ra teles, lambe ra teles enek terase iki lho. Yo lagi roh bengi iki aku. Apa? Rai enak emperil. Ayo digandrung. Pilok apa slendro? Slendro no. Sriuning iki slendro. Iya. Kang Mas Wiratmaya, Opo Yayis? panjenengan kula antu-antu Kang Mas. Antu-antu. Kang Mas. Kang Mas. Mas. Yayi, Apa Kang Mas? bendrek ping pindho. Ya saking senenge iki wong lanang kudu ngimbangi kok ya. Sinebut pah kaget aku. Lho, Wiratmaya ya sing gagah ngono tok kok kaget lho. Ya wong Lah. wedok ki manja-manja malu-malu ngono terus digudak ngono lho Mas. Sinebut pahlawan putri. Yayi. Kowe apa bar kena uler, Yayi? Sesuk tak bacok ndasmu kowe.
Sing Songan kok ya halus. ngono Wong kok. wedok kan ya ngono jinak-jinak merpati. Malu-malu ngono lho Mas, malu-malu. Aku gudaken, aku tubruken Mas. Polahmu lho. Aku tubruken. Tubruk. Iki kaya teh tubruk. Maksudnya rangkulen ngono lho. Sriuning mustika Tuhan. Alah. Musik Tuban. Tuban. Iso Tuhan iki. Tuban kok iso Tuhan iki lho. Wong Tuban kok. Ya ngilikna wong Tuban ben eling Tuhan. Oh alah. Mas Yuda. Jenengan he. Ambunen. Apa tok ki ambune kok koyo ngene? Aku Ngapa? bar demek lambene Mas Mondol ki ambune kok pesing kok. Mosok pesing. Nah. Ambunan Mas. Ya. Ambunan. Iya ta? Sampe ambune Aku ya apa? nyawang ngono. Iya. Sing ta? Iya. Pancen Apa, cangkemmu kaya WC. Wong cangkem kok pesing. Iki cangkem kok sapi tank. Ya. Putra Kanjeng Sira Enak. lawe. Kula Weh, dateng weh, pundi weh, Kang weh. Mas? Kula dateng pundi Kang Mas? Yayi. Dalan. Ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan kene sira. Taman Sari. Taman Sari. Makam pahlawan yang mendembokmu iki. Kok iso Ana ing Taman Sari kene sliramu bakal tak rum-rum tak senengke atimu lungguh ning pangkonku Dateng kene mriki Yayi. Kang Mas. alah. Guyu. Guyu. Lah wong seneng kok Oh iya. Sida apa ora? sida no. Aku Sakit. sakit pindho aku. Wes halus hati-hati to. Masa iya ta, masa kok jajal Mbak Lungguh, Mbak. Sakit. Kok ketok ora to bahaya ta ngono. Iya. Masa Lara ya Mas. mak celkit ngono. pancen dengkul kuwi kaya dom. Dadi Dimas Ade nyocok. Wong iki pangku kok kene-kene ya. Gak apa-apa Mas. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Ning jagat ora ana papat ning donya ora ana 5 ning opo iki? Lenggahe piye? Lungguhe piye? Lungguhe piye contohnya? Lungguhe arek lungguh madhep rono Oh, lungguh. madhep mriko. Di pangku. Wong lungguh kaya Mangku sapa ndal? kaya mangku pura. Ora. Lah, enak. Yayi. Yayi. Mas, iki apa ana pere ya Mas? Lho, pancen yo ngene iki. Sikil Iki apa Mas? Iki sikilku wis kote. Meneng. Iya Mas, kok. Gaung mesti. wong ora diapa-apane kok iso. Ora diapa-apane piye wong wedok di pangku ora iso anteng. Lah kudune Ngumpulae di pangku ngene. Kuwi ngono benake Mas, Ngepane apa? Benakne ya dilese aja ngene-ngene nggonku. Marai keri ya. bareng ngene lah kok suarane kluthuk. Ayo ning dhuwur kene, digandrung. Duk gong prangko. Alah. Duk pranggung ngono lho. Duk pranggung ngono. Arep marai lho. Ora. Aja mbok warahi to Mas. Ora. Wah, lali lho lho, Dek. marai. Lagi dadi ngono kok kemlinti. Duk prangkung bojone goro. Suarane enak. Apik, Mas. Nggih, raine sing elek iki. Ya nek pengen apik ya dicet sesuk. Tuh, gelem dicet. Tak cet MK lho. Dadi raiku kaya pager no dicet. Mbak Belok. Melok marai. Ora. Aku mbok menawa nek kleru. Wirat mayane kene kok kono. Oh iya kono. Wiratmaya timen to Mas. Lagi dadi Wiratmaya pisan. Lah aku lho wis hafal kabeh marai kaya pinter-pinter dhewe. lagi iso ndalang ngono ya ndol Aku ya. iso ndalang ngene kabeh diwarai. Rumasane kowe laki-laki apaan? Ora, sik kowe kok nyeneni dalang ki pangkatmu apa? Lah, Lho. Pangkat kuwi
Wiratmaya. Tak kira Nurimuddin. Apa tidak keselimpet untu aku. Iya. Ngebelo. Salah. Kok iso ngebel iki lho. Salah ya dicoret kok. Ndak tak omong barang. Bisa omong teh angel. Angel ya rasa digarap. Jenengan Pancen iki ya. ngejak omongan cah gundul ki pancen repot. Nek repot ya titip, Mas. mangkat dhewe. Repot ya titip, Nuwun sewu Pak Kangkong. Apa? Tiang nek badhe mboten wonten niku nggih ngeten iki biasa. Nggih, biasane wong ninggal weling iki modele nggih ngeten iki. Nyedakne aku mati we. Maksudnya ninggal weling kabecikan Nah, ngono ngono lho, lho, sing Mas. hati-hati ngono lho. Oh, tak kira nyedakne tentang mati. Ora. Lah nek kowe pengen dhisik monggo. Lho, rasah mau sedakno besok mati dhewe. Heeh. Bebelo Wiratmaya. Apa tok goceki tangan kungkum ali-aliku mbok jabut. Lah Dek batiku nek gocekan terangin dhek ngleyor ngene lho. panjen aku kaya kerupuk. Tan wurung sriuning gundul. Sriune gugur. Gugur. Lah kok malah demek ngene iki ku. Lah nyapa Mas apa ora oleh? Lah aku wong lanang mbok ngono ya isin no. Mosok ngene isi. Lho tak bales kowe kok. Nyah. Balesen nyah. Bales piye? Iya balesen. Bales tenan? Iya, Tenan ya? tenan. Oh. Kapak mau kapan? Lah nyapa kok aku wong kuwi banci lho mbok ngono dhewe kok ora wani nyapa lho kok goblokmu lho. Gak wani. Wah. Apa? Tak omongin Pak Bupati lho. Mbok ngomong piye? Tak omongin Pak Bupati lho. Piye lah ngomong. Ada pemerkosaan waria. Pak Bupati, Nyapa? ya duweke. Hei. Malah cuk duweke. Bocah kok kewanen. Goblok. Aku mau kok lali pas nang kene ora nyuwun barang teko kono agek yo duweke. Entang. Ayo Mas, entekno Mas. Tan Tan wurung wurung sriuning gugur. dadi kok diunggahne ya. Bangsa tampane kedek tak tung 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 kowe biasane kae dadi cikal ya. Cikal bar nang ngono terus dadi kambil. Cakil. Sakil kok cikal. Ndang. Dadi kusumaning Ya. bangsa. Ayo dadi cakil. Cangkemane iki lho. Ah, jago kene. To. Alah. Sakil serimpet kabel. Ah. Gua kletong. Wah, kok ya pas nih ya jan gumen aku wong apa-apa iso. Dan apik tenan wayang wong Sriwedari. Apik tenan ae. Kaya Bambang Gandul. Kudune sing tak angkat kowe.
Oh, aku mbak angkat. Ora ding gede kono. Cakile mati. Ampun. Ampun. Ampun apa? Sesuk aja ngene iki nah. Nyapa Sesuk brai. Nyapa to? Nyapa? Sesuk aja ngene iki nah. Lah nyapa? Mosok enek jane kok dijotosi banci. Cakil nang bongko. Ngono tok kok iso. Wis, timeng lemu wis ta. Wis. Berarti terus lagune. Sik to, Mas. Apa? Ngono ki lho ya sempat-sempate mangan resoles lho. Lah mongko untu lho, Imang. Diaturke lagune. Diaturke. Maka Sri Huneng. Kowe kono lho, kowe kono. Mengke napa Ijik to. keri-kerinane jarak ngersane jaranan. Oh Oke, iya. Sri Uning sak ramban terus mengke didamel jaranan. Oke, siap. Oke. Nah. Berarti dangdut sik engko sing kedua digarap Samboyo. Siap, nggih. Ya, maka yuk buka saka kendang anu Jaipong ya.
kalih tanding otot kawat balung besi gagah perkoso Mararaten wirat maya Dawas prasetya Anandel yanti Sriwaning rasa Wirat Maya putra Mira Sira lawe Hati-hati Loh. Dadi. Leban. Sabar. Dadi ketoke Mas. Nah. Wah. Kok nganti enek kedadian kaya ngene iki apa sajene kurang jangkep papane ngono ya Mas ya. Kok terus enek kedadian kaya ngene lho. Ya Mas ya. Biasane wong macak ngene iki tekan omah kelakon lho ngene iki biasane. Amin. Dol. Apa? Dol. Hah? Iki sapa? Iki sapa ta iki? Nyuruh sapa? Lho, kowe kan mondel ta? Sapa iki motor? Kowe. Aku tutup motor. Lah, kowe iki lho sapa? Aku sing bawa reksa bumi kene. Anu aja ganggu gawe karo Mas Mondol ya Mas ya. Awakmu ndang mulih ya. Ora, aku ora mulih. Lho, kok malah aku. Kowe lho maksude ndang anu ya aja ganggu gawe Mas Mondol ya. Ngalih saka jiwa regane Mas Mondol. Ndang ngalih. Apa? Ngalih. Ya. Ngalih kok nganggur. Lah terus piye? Lah terus piye njaluk apa? Ya aku njaluk ijal. Ijale apa? Ijale apa? Anu dupa, Kembang. menyan. Wis kulino. Lah apa? Duit. Aku. Lah sing mbok jaluki iki sapa? Sing mbok jaluki sapa? Iki wis tak catet nang kene. Walah setan iki bae persiapan. Sapa? Oh, setan iki persiapan. Bapakmu Yamin, juragan bakso Sidoarjo. Oh.
300.000 wae. Lah kok akeh men iki lho. Setan kok njawa dhuwit. Kene endi wonge? Karo diwaca ta sapa kuwi Mang? Kene lho metune, kene lho ben cedhak saka kono lho. Pak Moh Samin. Oh setan ki matane ya ora ketok, Pak. Bapak Moh Slamin. Bapak Moh Samin, surakane bakso Sidoarjo. Piro Mas? 300.000. Kok akeh men lho, kok gak mbok genepi 500. Engko ditambahi liyane. Terus apa neh? Terus apa neh? Tak golek dalan matane. Lah kok Terus setan kok Bapak Slamet Nadi. Bos rumah makan Wahyu Gresik 200. Niki Pak Samin. Terus apa neh? Terus sing wis dadi corek engko nek kleru. Bapak Darminto Juragani Lombok Samarinda Piro? 200. Mosok kok Samarinda kok 200. Tuh Bapak Pujiono Juragan Iwak Laut Tuban 150. Kok saiki men Kok saiki? Sapa Juragan neh? Iwak. Terus Bapak Amar Sunaryo pengusaha paving beton Piro? 100. Gak apa-apa 100 Kok ming 100? badine sithik. Bapak Amar wis nimbali awake dhewe rene sithik ae. Sing Oh, iya. akeh ben liyane. Lah kelenek ke lho. Iki setan kok kaya kotak amal ya. Pak Bupati Apa? Ora. Kowe tak Pak Bupati ora. Kuwi pakku lho. Kuwi lho. Aja rono-rono. Sing ning catetan kuwi ae lho. Seneng catetan kuwi wae rasa teko ndi. masa Pak Bupati yo gak izin. Wis Pak Bupati wis maringi wis. kok ya. Ngono lho. Nah, Wong liyane maringi masa Pak Bupati gak nek aku bupati ini izin. wis darine. Wis. Wis darine. Iki konggone Pak Arsono Jakarta. Iki ya. Nah, Nggo pijet. Nggo pijet. Wis, ndang mari. Lehmu kesurupan ndang mari kono bali. Aku nang kene ae. ndang rene. pemain kudu Ndang rene. rene kok iso. Ndang rene. Mah, aku nang kene ae. Lah nyapa? Akeh kene karo kono. Kene Milih nang kono lho. karo nunggu nggone Pak Bupati. Kok kagak sik ngeyel wae lho. Panggah ngeyel wis diparingi Pak Amar, wis diparingi karo dulur-dulur ilmu sejati kok iso matur nuwun. Wong Pak Amar rek tangga kowe maringi kok. Lah ya. Lah sing Pak Bupati sing pangarsa kene kok ora. Pak Bupati sampun ya Nek nyuwun. cara Wis, wis diaturke iki lho nang dhuwur Iki lho, kene, Pak wis Bupati sampun diaturke. Wis. Cara aku bupati ini ya ISIS. Sing arep bupati kowe ya sapa kok iso? Bupati Blambangan. Tamunggah. Munggah-munggah. Wis, mari ya. Wis mari. Mas, Mari untuk duit aku mau ceritanya dadi bojone apa ora, Mas? Klebon karo ora kok suarane padha. Mas, aku mau sidone cek dadi bojone apa ora, Mas? Ya cek dadi bojone to. Oh alah. Kene. Wong lanang ora lenjek duit. Sik ta. Kene. Coba ndak tali gocine ngono lho. Kowe milih pegatan apa Ya ora? aja ta. Lah ya wong lanang ra pareng nyekel duit ngono kuwi. Pegatan iman-iman nyempluke. Nah, enak. Enak ya, Mas? Heeh. Dindum awake dhewe wong loro. Ya, Sampeyan klebon kene kan aman. sampean kan kanca baikku. Ya. Tak paringi 1. Matur nuwun. 2. Ya. 3. Pak Kangko serahin dalang. Pak Kangko. Dipun hitung. Mangga 1 2 3. Tuh 2 Wis. 3. Wis. Nah, wis 50 ae. Aku sing rekoso ngemis bagian 50. Wong lanang ra pareng karo bojo kok iso. wong lanang ra pareng Kowe nyekel nek duit. dipegat piye? Kowe nek dipegat piye? Lah nek ming bagian 50 luwung pegatan ae aku. Pegatan ya pegatan ore, pegatan. Malah beneran itu Duitnya tak oke. bawa. Oke, masa gak balik? Gak balik wong pegatan kok. 35 an.